Jadi ini kebutuhan kok jino ini. Nah, wek anak sopo wek? Anak sopo? Buto kok pak to? Sendi bapakmu, sendi bapakmu. Salim cek bapak. Tidak kenal dia anak si dia. Ya,
saya mau malah berdua kayak tembak eh tembak tenggelek cepet setong tenggelek eh akhir maju maju desa akhir mau maju akhir kek eh nawani nebrak eh eh tembak oke nawani akhir Hei, hei, bravo, hei, maju. Biasa, pinter. Hei, hei, ngelani kalau ketua bansuri, hei. Hei, komandan bansuri, hei. Wis. Hah? Mungkin mati, ya, hei, bravo, no. Oke, coba pinter, no. Bicar jajal lu sih gue ditembak apa lagi buruh sopur dari bulu aduh mati gue lagi ya Ya, apa?
Lah kowe iki jebul doya wedok to. Loh, lah kok malah botek kuwi pedhe iki. Wah, jare dipateni kowe. Iya, seno pati. Kowe iki wedok ora ana jane. Ya nek ngene iki wedok ya. Wedok. Lah terus? Asli lanang. Asli lanang ya ora ngono. Hei, lanang. Kowe nek nyoto lanang kae, adepi. Tunjukkan kelanangan. Yeah.